Wilujeng dalu Mas. Percil Mas Kuntet. Wilujeng dalu Bu Limbo. Niki wau. Yo Pak, yo Pak. Eko. Matur nuwun. Puni bali. Dadi ngono ki ndudoke keakrapane Mas. Nggih, nggih. Kapang lho, kapang kula niki kapang sanget lho Pak Eko. Heeh. Awadane ngene iki, ya Mas percil. Monggo monggo enggal nyicil. Heeh, Pak Eko. Mas percil emang jahil. Yen Mas percil ngomong gak mampu. Pokoke aja mecicil. Mas percil emang masuk Pak Eko. Gara-gara masuk Pak Eko karo dalang ki lho tetangku. Iki to. Ya iki. Kuwi lujeng dalu, Bos. Kuwi lujeng dalu. Menika wonten dalemipun Ibu Sumini. Sumini. Kalian Banjarjo Trisono Babatan Ponorogo. Kalamati. Disane Trisono Banjarjo. Disane Banjarjo to. Dadi awake dhewe kudu caos panglipur juga mengucapkan selamat atas nini lan kaki kemanten anggone dedaupan. Leres. Muga-muga dadi keluarga ingkang sakinah. Mawaddah lan marohmah. Napa malih mantenan niki Mbak Erina Rani Yeyen Kriswanti lab streaming. Ya apa to, Kak? Lho kuwi nek tulisane iki maksudnya streaming bengi iki di streaming lho, Cil. Mulih ditulis ning ngono lho. Iki. Nggih kalian Mbak, iya, Mas didongakne Mbak Erina Rani Yeyen Kriswanti kalian Mas Heri Suwanto dadi keluarga sakinah mawaddah lan warohmah. Diparingi momongan soleh lan soleha. Didongakne Allahumma meteng. Nyapa, nyapa kok iso. Dadi didongakne ndang meteng, diparingi momongan, ngono lho. Ora usah ditunda-tunda. Ora usah ditunda-tunda. Apa momongan iki? Sebab apa iya nek 10 tahun, 20 tahun. Dan nganti 50 tahun ora dikeki. Lah kuwi. Wong sing saiki ndang digaekne wae. Mas Pertil kabare garwane tas babaran to, Mas.
Niki to? Oh, iya, sampun, Mas. Sampun. Waduh. Jenengan kok jenengan kok mbukak niku lho, Pak Eko. Pripun? Lho niki telung wulan disape kok. Sampeyan piye to, Pak Eko? Mas. Napa? Lek kabar ning maku lek bojone utawa garwane sing edok ki barbabaran, kuwi aja kesusu disinggal-singgol. Sing apik paling tidak 2-2.5 tahun. Piyuh, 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 piyuh. Ya merongos no kancane. Wis sampean iki enek-enek ae. Kuwi bener ben ra gampang rusak. Nah. Ngono lho. Alah karoan dirusak, benjut golek liyane neh. Angel men ngenteni taun. Penake dadi wong wedok ya ngono kuwi. Lah kok iso? Wong wedok ning alam donya iki penak men. Ganjarane kaya ngene. Apa maneh wis manten kaya ngene nglahirne niki lho. Ganjaran pripun Mas? Ganjarane sing nglahirne nganti dibalani perang anu apa perang sabil mari ngono ngemiki mengem apa bahasane mengemi apa to bahasane mengintili menyusui oh ya ya kula kula jar kula mementili lah menyusui lho tak iki lho apa iki lho mengenyohne lho lah mengenyohne niku niku ganjarane sak srutan niku 100 masa tetet lho wong wedok kuwi ngono kuwi masyaallah makane dadi wong wedok iki sebagai manusia yang sosial ya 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 sak srutan 100 lah srut-srut 200 srut-srut srut 300 walah aku mari ngene mudun tak golek ganjarane wong wedok-wedok. Arep napa? Ya golek 5 serutan. Lah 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 kuwi dudu. Lah maksude sik maksude anake. Wow. Makane sampe kuliah anake ora usah disape. Ya ya ya. Trut. Tapi nuwun sewu, dadi wong wedok anjene abot, Bos. Aku lak ngomong sing abot wong lanang lak saiki tenan sing abot wong wedok. Basan roh ku mul. Lahire bocah ku lho, Bos. Iya ya. Saman lahir anu sapa? Sapa jenenge? Bojoku. Lah ya sing anak pertama sawah jadi gimun dinut coba? Dinut eh yuk. Dinut dinut yo kuwi gimun mak kuwi lho Mas kuwi sampe nunggoni apa ora tak tinggal sekat piyu piyu la awakmu piyu ma itu karo Pak Eko lanang ra tanggung jawab gawe penake tok basan waya soro ra nunggoni awakmu nunggoni bojomu nunggoni no Bas piye nalika babaran proses piyu ya ampun jantenan roh swargane donya ya kuwi. Kok iso terus, kok iso. Roh lak babaran bojomu tunggonana ning ngarep. Aku tas kuwi Bos. Wih, wong melung-melung bojo. Anu, kudu nelek. Nglendhasmu. Iki apa ngetokne iki lho abote ra. Ngetokne apa? Heh, ngetokne apa? Beras kencur. Oh, ngetokne beras. Iya, goblok koyo. Aku iki terus roh celak ora tau. Merah Bos. Aku ra mentolo Bos, mari ngono tak perepet ngono. Lho kok metu to? Metu langsung tak candak. Metu apane? Rambute kan pertama kan dase sik to, Bos. Iya, iya, iya. Tak candak cek tak biatek lah kok kleru bidane. Allah. Aku ditowo kok tak ngene awakmu ki. Nah, hei, kleru aku. Terus mari tak balik neh. Akhirnya terus aku ndonga. Ndonga. Ndonga ngedhok jebule ngoten niku dongane, Bos. Ngedhok. Niki lho. Ngedhok apa? Bumi. Bumi apa to mlesteran iki lho. Iya iya. Apa enek apa aku iki dhewe lahir anakku ning lapangan apa piye kok. Heeh, terus. Midek plester 1 2 3 bismillahirrahmanirrahim. Lancar jabang bayine. Dilalah lancar iki. Lancar Bos perucul metu langsung playon ngejak rokokan. Waduh kuwi dudu bayen. Bapake sing rokokan. Aku terus rokokan lho aku wis pikir aku senep kok ndase ya. Tenang. Dadi roh perjuangan ya, Mas. Piye? Nalika metune kuwi wong wedok garwamu lho, bojomu kuwi nalika metune bayi kuwi mang buka piro? Mbah Yesus buka syarat-syarat Bos kok mari ngene bar buka warung kopi. Buka syarat-syarat piye? Masya Allah, Cil. Biasane dino wis buka piro, Bu? Ngono kae lho. Piye to Mas, buka apa nih dadak? Duh. Buka ngono ne lho. Piye kok Mas aku ngomong piye ya? Aku ndak paham. Buka. Oh iya, lelak niku pun buka bor 19 mbok kae. Apa ya enak buka 19, buka 1, buka 2. Nah, kuwi lho buka 19 ki apa ora? Lapa apa arep ngetokne gajah. Bayo. Buka 8 lho Bos, buka 8. 8. Dadi lek ngono Mas Kundet, cetane aku utawa awake dhewe iso ndelok rekasane seorang perempuan nek nglairne. Tenan. Soro dadi wong wedok ki pancen soro. Dadi penak wong lanang ning tindi ning donya ki penak wong lanang, soro wong wedok. Yo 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 wong lanang lek kadung ditukil rasane perempet. Lek rumah saku yo ngono ta, Mas. Lek rumah saku sak rekosane wong wedok sik rekoso. Sik rekoso wong lanang. Sinten sing ngomong? Rekoso wong wedok. Tet sunat iki lho mangsamu nggih laser saiki rekoso jajal apa lasere rusak entek sak apa-apane tel, entek rijik rusak. Kuwi wong lanang. Wong wedok toh nyawa, Cil. Lah toh nyawa. Lho ning dapur. Ning ati nglebokne
gas. Terus bledos, bledos gase. Alah, sing dikongkon mesti wong lanang sik, wong wedok ape mateni wong lanang karepe. Ora tau roh. Weh berarti ora tau dikongkon bojomu ngecone ngono. Wah, bendina aku iki dikongkon karo bojoku, gas entek mesti aku, gas entek mesti. Lah iya kuwi berarti bojomu ape mateni awakmu dhisik ngono lho, tak ngiri ngawur ngono lho. Aku ki lho, lara ngawur ora dadi dagelan lho goblok kuwi lho. Iki justru sing ngawur ngene iki tutur-tutur iki wis sing apik karo manten, tutur-tutur ku sing apik. Masyaallah. Kalau mantene ning kono lan tutur ana. Mas aku nuturi ra iso, aku tau pegatan kok. Jajal Mas, memberi kata-kata mutiara untuk kemanten. Biasanya lak sakinah mawadah lan warohmah. Niku biasa, umum. Nggih. Sakniki ya, kula tuturi namung nanggo merek sepeda. Kemanten kok nganggo merek sepeda iki lho. Lah nyapa to sampeyan Pak Eko, meneng kok kene nyawis to kok. Rewet iki. Lah biasane dijukuke hadis utawa Quran. Lah lah lah. Sakniki kula kula jupukaken king merek sepeda. Apa umpamane? Ibarate manten iki tak dongane kaya merek sepeda Yamaha. Sepeda motor. Sepeda motor. Yamaha. Ya, yakin, mantap dan harmonis. Apa-apa nek wis yakin nek mantap mesti dadi keluarga harmonis. Oh. Amin. Amin amin amin. Jenengan nggih kula dongakne dadi dalang, dadi dalang sing Suzuki. Suzuki. Tegese suka-suka bagi rezeki. Yo yo kunda ternyata rono. Banyu putih tok kuwi. Kuwi kowe dolan rono banyu putih rokok. Lambemu. Awakmu ning mah kuwi tak cepak-cepake Mas monggo. Dar ning mburi Mas Percil. Endi mburi endi wong enek kapas tok mburi. Wah, jane mau tutul-tutul. Awakmu mburi sing endi? Nggone Pak Eko ki mburi sing endi? Sing endi? Cedak toilet lho, Cil. Oh, kancane kon mangan sapi teng. Iya, cok cekelmu kok. Terus ning kono ki prasmanan nggone Pak Eko ki mburi pawon ki. Pi ora tau rono tenan. Masyaallah. Kono ki piye-piye pokoke lotho kuwi stop kuwi sama masyaallah. Ora ero. Kowe ora kowe dina apa? Kowe dina apa rono? Dina apa? Senin, Selasa, Rebo, Kamis sampai Jumat lotho. Kleru kudune Minggu. Yo, Minggu iki masakane soto rawon. Lho, sate. Masak. Lho, masakane bojone. Masak ta? Lha lha lha, masakane bojone Pak Eko payo cil wasin. Manganmu kurang akeh. Tapi nuwun sewu, berarti Suzuki. Suzuki. Suka-suka bagi rezeki. Nek kaya awakmu, aku Honda. Honda. Hobinya numpaki janda. Luar biasa. Enak ya, Cil. Enak ya. Penak ya? Ya empuk. Kaya takok rumah saku. Wong kok ora usah ngomongne kancane sing elek-elek. Wong kancane kuwi kekancan awake dhewe kuwi suwe kuwi mbok diumbulne, dungulne kancane. Aja mbok jelekne. Lagi ngoten Pak. Nggih, Mas. Ya ora tak jelekne. Contone kaya Pak Eko iki. Nyapa? Sampeyan ro asline Pak Eko iki sapa? Lho, Pak Eko iki wong bijaksana. Pak Eko iki wong dikenal. Lho, piye wong terhormat? Masa? Masya Allah. Kowe tahu sering dolan gini Pak Eko ya? Elek-elek oh Pak Eko kowe tahu dadi maling, Cil. Maksudnya maling hati bojone. Pak Eko ya karo Pak Eko saiki seratek percaya. Lah, kowe ora percaya. Masalah kowe iki. Kuntet ora percaya. Teko ning segi apa kowe ora percaya karo Pak Eko? Omongane tok delok ya iki tak kok ndongakne manten iso apa ora pengin neruh aku. Iya, iya. Pak Eko, pripun Mas Cil? Menurut Tak tega itu nanti. Menurut jenengan niku lah resepe manten kersane mboten pegatan niku pripun Pak Eko? Melek manut pancatane wong kuno mbiyen maksudnya. Serius. Nyapa dipancati bareng lho. Menurut sapa ngono lho? Ya men dawuhe wong mbiyen. Lah ya ngono lho. Manten iki sangone ora mung ayu bagus sing rupa ning disangone nganggo tembung ibadah. Taat bekti karo sing kuwasa nglakoni minangka dadi umating Gusti Allah. Ngono. Terus cinta niku menurut jenengan niku sae napa mboten? Loh, cinta itu sae karena sesuatu yang dari dalam itu harus ada rasa cinta. Cinta. Cinta niku tegese napa lak jenengan niku? Seneng padha senenge. Cinta niku ya tresnan padha senenge. Lah nek awakmu apa? Cinta itu beda, Pak. Zaman dulu zaman sekarang. Dulu sekitar tahun 90 ke 80 CINTA ciuman indah namun tetap abadi niku lak riyen. Tapi lak tahun sekarang itu milenial CINTA cuma ingin nikmati tubuh Anda. Wah, kleru. Seperti itu. Padahal cinta iki cuma ingin nikmati tubuh Anda. Padahal cintaku padha karo entut. Lah bisa. Lah kok iso padha karo entut? Cinta. Cinta iki enek wujude apa ora? Ndak enek. Duwe rasa. Enek rasane. Entut enek wujude? Enek. Enek rasane? Heeh. Lah iya. Apa nek entut badhek iki berarti pra cinta selingkuh entut badhek dadi. Oh tak idone cengelmu malah. Wah ngono ya. Nggih. Cuma ingin nikmati tubuh Anda. Contone wong lek wong jodohan ngene iki termasuk cinta apa? Ini namanya kasih sayang. Wah. Namanya kasih sayang itu tidak mungkin bisa pudar, tapi kalau cinta bisa pudar, Pak Eko. Contone, pamane omong. Contone kaya Mbak
Kemanten. Iya. Mbak Erina, Mbak Erina. Mbak Erina kalau Mas Heri, ini namanya kasih sayang. Didongakne kasih sayangnya saya dirabuk, akhirnya oke. Dadine rumah kete, suasana keadaan keharmonisan rumah tangga. Dadi jodoh ini ora dadi bojo. Lah. Iki lho bener omongane ngetek. Tak urusne. Kowe ngetek-ngetek ini berarti awakmu ya koncane munyuk. Lah, lha iki bose munyuk berarti. Sik lek. Nggak, lek iki mau kasih sayang. Nggih. Lek Mas Kunta dadi jodho aja dadi bojo. Jodho dan bojo ki apa to? Benten. Bojo. Nek bojo ki mesti enten pegatan. Lek enten pepisahan. Lek jodho. Nek jodho niki saking Gusti Allah. Oh. Boten enten pegatan contone jejodohan kekancan, jejodohan megawe, seduluran, rabi lan keluarga. Kuwi jodho. Jodoh niku. Wis ngerti. Mas Percil, apa? Antara kasih sayang dan cinta, lek cinta apa emang? Cinta tegese? Cuman indah namun tetap abadi. Uduk sing iki mau. Cuma ingin nikmati tubuh Anda. Padane awakmu ngenteni Mbak Lucy. Wes, ngene iki pengen nyapa-nyapa. Berarti ngene iki kasih sayang apa termasuk cinta? Aku cinta tok. Wah. Aku lah Mbak Lucy wes sak mono cinta, dadi maktus. Ye, Percil tibae seneng Mbak Lucy. tepuk tangan deh. Ya tibane samar-samar awake seneng Mbak Lucy ya. Lah kok ora arut, aku golek sing gedhi-gedhi ngene iki ora entek. Oh ngono. Kaya Mbak Lucy iki cinta, Bos. Dalang ngene iki kasih sayang. Oh. Itu lho, Bos. Keadaan beda. Cara Mbak Lucy dolan jenengan tingali bathukan rada jembar. Gampang entekne dhuwit wong lanang. Ayo cemeneng Mbak Lucy. Cemeneng Mbak Lucy. Jaranan. Jeng dalu jeng Lucy Tasari. Wilujeng dalu Mas Eko Presdianto. Wah, panjenengan niku saya dangur masaku saya seger sarirane. Matur suwun Pak Eko. Kula pun kangen sanget kali panjenengan. Inggih kados mekaten Mbak Lucy sami-sami. Kula dhewe niku ya wis marem lek ngeten iki ngeten panjenengan amun rumahku kula jan kaya. Diakui dan tidak bahwa Pak Eko Presdianto ini berandil terhadap diri saya. Amin. Kalau dari Lucy Tasari menjadi Lucy Brahman. Iya. Karena Pak Eko, terima kasih Pak sami, Eko. Sami. Matur sembah nuwun mugi tetap sehat. Alhamdulillah Pak Edi, mugi-mugi tetap menjaga silaturahmi. Amin. Tetap jadi teman yang baik dan mitra yang baik nggih Pak. Amin. Amin. Niki enten makane kula greges wes tetep semangat karena nderekne Pak Eko. Nggih. Ngono lho. Ora percaya ya. Pak Eko ki ora percaya, Pak Eko. Saestu. Sakniki taun-taun iki taune kewan. Loh. Kok taun kewan iki? Ora percaya. Pokoke jeneng mburi kok enek kewane mesti sukses, mesti sugih. Oh, tapi gitu. Contone arep penyanyi dangdut trio. Trio tok ora apa-apa, trio macan. Ikan Pauji. Ikan Pauji. Ya ora. Ikan. Mari ngono. Trio serigala. Trio zebra. Jenengku asline Deni. Tak mburine tak kei Percil. Loh, luar biasa. Lucy. Lucy Tasari diganti Lucy Brahman. Tak ganti ah. Mbok ganti apa? Tak ganti apa? Cebong ae. Oh iya. Kuntet cebong. Saman ganti anak sitok sik. Sopo? Pokoke aja asu lho. Ora asu ndak. Apa-apa. Iki sing sitok iki garis tanda tangan agel. Ki Eko tekek. Nggih. Apik lho iki. Yo eh tekek mata kuwi. Dalange pamungki sapa? Eko tekek. Loh, ning tekek itu hewan ajaib loh. Satu-satunya hewan sing boyoke ning ngisor iki apa? Loh. Napa, Pak? Jajal loh. Sing apa? Cicak. Apa enak to? Yo tekek, Pak. Loh, tekekno. Lah kok iso tekek? Lah nemplok ning plafon kan dene boyoke mending ning ngisor. Oh, alah. Tunggalane cecak barang ngono. Lah iya no. Nggih, Pak, Eko tekek. Terus
sedang. Jarang emang begini siapa ya Cel? Sungguh cocok Adi. Eh, gini Pak Eko teka itu gede gitu. Tapi teka ini tuh hewan keramat tuh. Iya. Metu-metune lek arep ana sing apa ya apa. Iya lek nek biasa kuwi anu Mbak, nek tondo-tondo. Salah tak cilik-cilik no anak ngarep panoma terus muni teka, otok-otok, teka to. Eko teka. Tenan Pak Eko, saestu. Niku mbak tenan sandamel niku. Wah, sing apik ya kundat-kundat cebong. Lah niki rencang kula. Contone umpamane Mbak Lucy seperti ini, ditinggali mawon dadi bok bodine dat. Lah nyapa? Saka bodine tok delon to. Delon internet. Teko kene ya teko. Wah, iki jane puno apa pir-pir. Wah. Ya Allah Mas, aku kan seksi. Biyo. Kuwi bodine bodi apik seksi. Ya awakmu ya seksi. Seksi kerusuhan nek awakmu iki. Ora ning ngono. Mbak Lucy, nuwun sewu. Lah ditinggali ngoten piyambake niki harmonis to mboten, Bos? Karena cara wong romantis kok harmonis. Romantis to mboten karo wong lanang? Lho, Mbak Lucy itu romantis lho rumahsaku. Lho, aku ini wanita. Mesti ngalah jenengane iki lho. Siap digunakan kapan saja. Wah. Siap digunakan di mana tempatnya? Iku lho tanggung jawabe wong wedok. Makane aku kaget mbok omongne aku wong wedok sing apa mau tukang entekne dhuwit wong lanang. Model muka rangutan kapan ngerti aku tadi dulu ngenyek weh ngenyek karo Mbak Lucy ngenyek umpama aku si dop iki dhek seneng ambek aku paling kuwi kurang tani duitku aku rabi karo kita ceklek sirahe la uncal tak jangan bening kleru kowe kleru aduh umpama aku rabi ambek kowe tak cekel ndasmu tak idek tak idoni matamu aku rabi karo iki duwe anak wah langsung tak tendangi anak ya lek Lucy bajingan iki. Alah, umpama aku rabi karo kowe aku ora syuting lairne anakmu. Tak giyer jrot sak rambut-rambute, tak uncal ning Pak Eko tekek. Eko tekek mang. Kowe nyapo? Kowe nyapo? Kowe mandang wong wedok sebelah mata. Kowe jenenge. Lah ya ndakne laku omah-omah gak tukaran nang bendina lak karo iki. Mandang wong wedok iki aja sebelah mata sih. Lah terus wanita iki lho, koyo contone Mbak Lucy, wanita tegar, wanita tegas, wanita jejeg luar biasa. Lho, apa sih arti wanita? Apa tuh arti wanita? Wanita wawadah nini tepta itu senjata. Nek gak percaya titip lo senjatamu. Alah remek no dat musuh iki. Weh, pengen tak ya halus tapi yang greget nih. Pengen tak yang belo aku tapi malah orang tak bela nih mbak. Sopo sih orang kenal Mbak Lucy. Seksi nih Mbak Lucy. Seksi dan Ponorogo sing terkenal. Dilon, masih potongannya lemu. Neng koyok lekas. Iya, iya. Cakmu, kemana potongannya lemu. Ya aku di kondro seksi. Seksi kulkas iku lho Mbak, sebagai penyejuk keluarga. Kulkas itu penyejuk. Lho, tapi lah penyejuk Mbak. Tapi lah dingin, kotak. Dingin. Wis to Mbak, apik. Jane awak apa bataku. Sing aja bodho anu, sing penting aja perkara lemu ndake, tapi dilihat jalane. Kadang-kadang awake dhewe lek ngejak metu bojo lakune apik apa elek. Ya jelas penting ta. Mbak Lucy laku. Umpamane arepe buah. Salipan. Arepe buah salipan piye? Yo kowe karo kowe ibarat aku. Eh saya Mas Solan sing lanang. Iki pasangan harmonis. Pasangan harmonis. Iya, iya. Sing lanang kaya oleran kabel ya. Ya wis biar. Eh tak. Sayang, biarpun bagaimana bentukmu kayak kirek kayak asu aku tetap menerima dirimu. Ya, masa sampai rada ndak karo aku ya tak mengimbangkan. Halus tapi nyonyok enggak. Mlaku bareng gua. Ora apa-apa sayang. Ayo. Mlaku. Ambek embek dicek. Oh, alah, Mas. Nggih. Ape pijet tak setruk kabeh to sekeluarga. Mlakumu kaya ngono. Tak omongi. Kuwi rasa sayang, rasa cinta kaya ngono kudu iso ngimbangi sing lanang. Wedok iki mlakune ngene lho, umpamane MC Nono Dat, MC. MC kuwi sing MC ngetokne Mbak Lucy Brahman Bari Ponorogo Berno. Abro. Lapi pinter kalau kau seorang abru dasmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mas Percel kalau Mbak Lucy sampai lewat. Nah, Aidoni loh, Gus Cici. Ayo coy, oh, iya. Hadirnya artis kita dari kota Ponorogo. Siapa bro kalau enggak? Lucy Brahman. Hadirnya pada malam hari ini bersama Ki Eko Presdianto dan Campur Sari. Nama Pak Eko? Nyuku Sumawardani bersama hadirnya Percil bersama Mbak Lucy. Yuk kita sambut hadirnya pada lagi. Ngeleng. Omong-omong.
mesti ngono kuwi. Kuwi mesti ngono kuwi. Wis apa ora lho, Bunda? Wis ya, Bunda. Ora dirungokne. Ana sing cangkemmu kok piye? Elek busuk. Bro, ini artis adalah artis kondangnya Jawa Timur. Wis ro kabeh, wis ro kabeh. Iya, Deng. Iya. Artis kondang dunia akhirat. Masih bersama Mbak Seneng, Mbak. Enggak, kowe arep nyengkakne kancamu. Enggak ngono, dadi dangdut ki identik dengan tertawa. MC itu harus ceria. Selamat malam penonton. Oh, ngono ya. Kali ini bersama dengan Orkes Duku Sumawardani. Eh, mbane kok malah kok wong apine mutah kok jare Mas. Kuwi pancen identik, Cel, identik. Yo bersama hadir. Ih, bersama Kusuma Wardani. Yo, Mbak Lucy. Lucy Brahman. Cepat tele, cepat tele, cepat tele. Ceng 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 Mas Bertil ben anu Mas Gunar Mas Bertil sing MC kok dadi munggah Mbak Lucy tok disepati rek. Ya kanca-kanca yo. Yo. Bro. Hadirnya artis kita dari Jawa Timur khususnya. Siapa? Dia sudah terkenal di mana-mana, Cel. Lucy Sapi. Lucy Brahman. Lucy Brahman. Yo, hadirnya masih bersama New Kusuma Wardani. Yo, kita sambut bersama hadirnya. Kok artis munggah kok susu jingkrak jingkrak. Iya. Artis itu piringane lho rock. Lho Mas yo rock iki kita harus ladies jenenge wong wedoke mlakune jajal apa menawa. Ini kan musiknya energi lho. Iya ora apa-apa mlakune kan iso to energi iki sing biasa. Yuk kita sambut hadirnya Lucy Brahman. Pono lho kok. Yo musik. Duduk artis kuwi maling. Maling putih. Energik. Mau diketangkep karo polisi kali ya? Bapakmu kaya bajingan. Kleru. Pelakumu wis kleru. Ya, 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 hadir ya iki lho. Yo, wis lho, yo. Mas, mas. Nak penelak toilete mburi. Ayo. Iki lho Mbak Lucy lho, Bos. Mbak Lucy niku nembang napa-napa sakit. Lho. Gini-gini. Anu Mbak Lucy. Pamer bucu, pamer bucu. Eh nadane, nadane, nadane. Nadane. Nadane tok. Kaya ngene rasane wong nandang kangen. Kita pamer bucu lho, Sen. Eh, lho pamer bucu. Lah iya pamer. Iki mek jajal tok, jajal. Jajal tok, Mbak. Duduk lambi anyar sing mbok pamer kening aku nengeng katok lawas katokmu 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 sing suwek kuwi lho ada aku suweke limburi suwek tengahe iki tiga mlaku no genjel genjel tau dak sik iki ngene Mas iki paling tidak Mbak Lucy nek perkara tembangane mengko nggih ning aku pengen minangkani pamundute para sesepuh Mbak Lucy ben bowo bawa karo panjenengan gentenan. Walah sakit. Tawang yo kena. Ya neng tawang ana. Alah alah alah. Mengko diteruske neng gene uyung aja utawa aja lamis. Nggih nggih. Pamundutan niku. Pamundut. Oh nggih. Ya neng tawang. Sik to Mbak Lucy kalau acara ini disponsori oleh Sumbu Kompor. Ora lho, demitmu kok ya melu kuwe ngono ngapa? Dindi melu. Jadi nyambut apa ya? Aja lo kuwi ajudan ku kae gowo diklik wae. Aduh. Ayo daterke. Rambut berapi. Nah. Anu nggih ngelak iki. Napa? Ngelak. Niki es gosok. Ayo daterke Mbak Lucy. Dibawani. Loh, Mas Percaya Dijal, bawa dicek Mas. Lho, kula ning tawang. Ayo Dijal. Toprak to Bas iki Bas. Iya no. Dadi perkara dangdutane mengko sik sing penting nggih nggih sing titik-titik klokok klokok klokok. Ayo. Watuk. Yen ning tawang ana lintang. Wah, kok yo iso to Mas Udah. Lah napa-napa saged. Wong niki ngerampok mon saged to. Bacok cengelmu, tak bacok cengelmu. Ngerampok niku nyapo to. Denok rambok-rampoke ora kira gelem. Pira to? Cah ayu.
aku ngenteni. Noprak sakit janger sakit nih. Dan di situ Banyuwangi ini dapukannya macan. Berakot mbokmu. Ayo ayo. Ngono to lagune. Pane kaya ngeterne bae suntik ne ya dadi. Iki jane nyapo lho iso mbung-mbung dipandang iki. Aku iki kasar salah, aku iki alus salah. Dipandang iki tibarate gurem karo pitik. Iya iya. Dadi ngene terus lho. Ya seakan kita romantis. Eno. Ana wis ngene wis ngisor. Dah mboten pinanggih pripun. Dawuh. Kowe urung tak celuk lho tak bacok cengelmu. Menak jiko karo Dayono ya. Iya no. Wae to. Iki aku karo bocahku Dayun. Dayun. Dawo. Oh, dawo. Iki jenenge Dayun nak sito edar. Dar. Loro. Loro, Mas. Rombong aku idare loro lho. Dar piro suara dar pekebas iku. Iki dar dakelan. Iki jenenge dar gombes. Dar gombes. Dar. Halo. Ayo. Eh terus no diaceng. Sun teko war napa nembe rematik ta ndoro iki ngono minak jingga iki sikile kencik sise apa perang minak bojomu kaya ngene iki ngerti tiker to maksude nah ya ngono ta yo nggih lho rae ya to dar nggih ya Santakan Wan Tane Reki Dayo Dawo Kuali goblok aku minak jinggone wes seneni dar ya dar ya mantep janji janjiku janji apa diajeng eling lurae apa yun barang kula cedhak kali jenengan kok sengak-sengak niki napa aku ngentut tenan aku wis batin mau masuk angin ambune goblok kula Sumatera kang gandrung kula ni mas ingsun ingsun mau aku nerusne terusne Pak Eko dhewe ora rumah sama lah wingi aku undangnya tegese iki kok pantes penak ngono lho pantes menak jigo iki pantes ngomong ingsun ancane dipenak-penakne ngenyek kuwi rumah saku pantes menak jigo iki ngomong ingsun iki pantes ni mas ingsun Prawo, prasojo, prasopo? Prasopo. Prasopo. Terus no diajin. Sinak senan bumi langit. Terus no du. Dayo! Ayo buduna. Yang tak iki. Aget kaget. Jantung kok pedot-pedot kok iki. Aget kapok. Sakit kaget. Wayah ngemat-ngemat ning ora. Ngemat kaget. Nek ngerti ra obat jantung larang. Dene basa ya ben. Kontlok. Dume awakmu iso nambani apa-apa. Tangis sing. Terusno. Enggak. Zamane Mbak zamane. Ya dar ya. Dar. Tangis tias iya ya terus nanti aja nganteni pe
Iki pundutane Mbah Nenek ya. Mbah Nenek ngersake wuyung napa aja lami. Oh nggih. Yo. Larane wuyung apa? Aja sok gampang janji wong manis yen to amung lamis. Niku ta? Iya. Lek wuyung piye? Wuyung iki anu to. Larane. Lara. Ora kaya. Niku ta? Ambil niku. Enggak, pasrahke Mbak Lusi iki, Mas. Nggih, monggo dadak. Sembarang, saya yang dua. Nah jaluannya wuyung karo lewong, entah kok apa. Lames sampe tenan. Nggih, lames. Mega. Lames dibukane saka bonang nek ngoten. Wah, buka bonang. Lung lung gleng. Ding dung lung blung. Ayo, ayo. Terus Mbak Nuwun terima kasih. Mengko nembang dangdut Mbak Lusi. Ya, sik anu. Mas iki ngene Mas. Nggih, nggih. Iki para kanca bahkan keluarga besar panjenengane Ibu Sumini. Nggih. Nyuwun kanthi sanget Ibu Sumini untuk naik pentas Mas. Walah mangga. Iya. Mangga. Iki genah. Ibu Sumini kulaturi minggah. Nggih. Kalian pinanganten kekalih mboten napa-napa. Oke, monggo lha niku dengar. Niku Ibu Sumini. Nggih, prengat prengut ati mikir apa. Sangga mikir niku Bu, mikir Bu. Nur sewu. Monggo Bu Sumini. Menika Nur sewu niki katuran apa, Bos? Lho. Nembang apa? Iya nang regengke swasana. Wo ngoten. Perjuangane Bu Sumini le merangkak dari bawah nganti direwangi ke
mancanegara mergo saka piye? Tanggung jawab untuk rumah tangga. Leres, leres. Ngono lho. Bu Sumini menika badhe ngaturaken nembang nopo, monggo nderekaken. Kula sa manut mawon. Nah, manut kula. Yeah. Tapi kula namung nderekaken. Joget. Nggih. Ora joget 350, Bu. Kok larang. Jeneng ayo sapek to, Cil. Jeneng ayo Sumini iki mawa teges. Yeah, yeah. Sumini susah seneng yo diterima. Yeah. Mi gunane marang keluarga. Yeah. Niate bengi iki wis di kabulne dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dadosno barokah nggih, Bu. Amin, amin. Bu, nuwun sewu. Nembange napa? No, nek nembang sinten? Monggo nderekaken. Kula nyuwun Puri. Oh, Dek Puri. Lagunya Banyu Langit. Banyu Langit to. Niki to Puri niki to. Putrane Pak Bibit kawit nyolong intip niki to. Ya aku tahu kemarin dia kan nikah. Iya. Yeah. Takut nggak bisa kesini. Ah oh, gitu. Becaknya bisa sekarang kok, Bu. Iya. Nyapa aku yang ngomongin becak bareng. Kau harus becak apa orang kalau Bu Sumini? Engkau nota. Ayo bur bur bur. Bur. Banyu Langit gak, Bu? Gak. Ya. Joget gak? Joget kali sakit, Bu. Hehehe. Kau yang ngomong apa? Ibu Edi Sumini Perso, Le Makaryo, Le Ngaston. Oke. Langkah satu Bu. Saya kerja di luar negeri demi Wat... membesarkan anak dan keluarga siap, saya. Siap. Luar negerinya mana Ibu? Wonder Putih. Hongkong. Alah, Hongkong. Eh, kowe nyapa? Eh, nang ancane Bu Sumini iki lho. Piye to, Dik? Jenengan celai laci kok nggih, Bu. Aku dekat kamu ditahan. Wah, jebule awakmu iki jebolan narapidana, Cil. Jasmu genah kancane dikerangkeng sesasi. Ning ngono ki diambil hikmahe, Mas. Mesti apa-apa ki lek dilakoni kanthi apa jenenge kanthi rasa sing tentrem oh, ikhlas mesti jenengan ndak susah ora tau ngrasakne jajal jero rasane ikhlas bos yo ora tanpa awakmu iki ditahan ning Hongkong Bu Sumini ora kira kenal karo awakmu nggih terima kasih Bu Sumini biasanya mereka meleh Bu salam nang polisi-polisi mereka percil sehat walafiat ora ya kowe nalika ning kono ning seli piye suasanane penak ngono apa terharu mangane piye mangane teko nang Bu Sumini lho mangane kono apa lho lek ning Bu Sumini ora tau disel sing disel lho ning kono ki sego kuwi lho karo supet lho bos jajal mangane piye lek sego karo supet jajal aku lalu nyunduk kok sate ngono ayo ayo ya ndak kalau sudah terbiasa ya udah iya ndak apa-apa enak kok Bu niku lho sing niku jajal ngene maksudnya jati napa sing dipakem niku apa jagal sejati ki apa? Tungkel-tungkelan sampe ini sayur napa Bu namine? Yutan. Yutan. Jajal saiki awakmu karo Bu Yutan Sumini. Yutan Yutin lho. Pakai bahasa Hong Kong, pakai bahasa Hong Kong. Iso no. Lah iya jajal. Terima kasih ini kan apa Bu? Home Safe. Sosie. Toce. Toce. Ya. Toce, toce. Aku pokoknya mencetuk polisi tokcer, tokcer. Dek sok mek kuwi ya toce. Sing liyane padane selamat pagi mau kemana Bu? Lho, Bu Sumini teko aku no, aku iso jawab. Umpamane Bu. Bu, selamat malam Mas Percil ngene ya. Tapi. Mamon. Oh, selamat malam enggak ada. Apa? Sore ya? Cuma sedikit. Sedikit. Cuma kalau pagi. Pagi, pagi, pagi. Ya, Josan. Say. Oh, no. Jadi, umumnya, sausan, sae. Bu Sumini, tapi Bu, sudah makan Mas Percil ini, Jal? Mas Percil, sikfan mea. Oh, ampun. Oh, ya, no. Jadi, apa aneh, apa soal? Jebule pinter lo. Semenjak di penjara, kamu ya pinter bahasa aneh. Tau sih, tau sih, tau sih. Tau sih, dasmu. Ayo, Niki. Apa? Kuriran Napur? Apa, dok? Banyu Langit. Banyu Langit. Banyu Langit. Joget sarang kula nggih, Bu nggih. Joget e. Ae. Aku ya manut Bu e nang joget e. Yo ndak bisa lho. Hah? Bisa lah. Ah, se diwarai joget sing rada alus, Sil. Yo saya ndak tahu sih lho. Diwarai joget sing rada alus, Sil. Nggih, nggih. Suara. Nggih. Coba-coba. Jane kersane saged joget tuh gampil lho, Bu. Dompete kula cekelne, Bu. Oh, maling. Ayo, buru, buru. Suara angin. Suara angin, angin sing reridu hatimu keling ake seliramu sing tak tresnani pengen nangis ngetoke elone pipi suwe awaro senatian mongono apa? Copi, copi. Sedikit mau nek. Suara, ngoten lho, suara entut. Jenengan nek. Jenengan menengke mbok nek mboten sakit nembang, kaget nyanyi, kula potong.
samu nih gue sih bayar kini mana apa? Ya, suara. Coba ingatan mana bu? Suara. Suara. Loh, iso lo cila. Iso. Ya ya iso. Eh jangan sih berhenti terus. Sakit nggak bu? Suara. Suara angin, angin sing rerido ati. Terus. Nelengake seliramu sing tak kangeni. Waduh, hebat, hebat Bu Sumini, hebat Bu, tambah 250 Bu. Cara sekolah nu bijine 7 jil. 7. Ayo diterake ya, Mas. Ulangane Gus Tuwun, Bu. Nggih, matur nuwun, Bu. Salam. Selamat menempuh hidup baru. Ingin, terima kasih. Samawa. Amin ya rabbal alamin. Dan selamat menjadi warga Ponorogo. Ingin, terima kasih. Siap. Uri Ponorogo, Ponorogo saiki puri. Sarae rapi ra gelem biyen. Lah yo rapi piye ngono le awak. Ora oleh karo Pak Bibet aku. Ora yo pancen ora oleh ngirungi mancung-mancung awakmu mekrok. Terima kasih. Bu Sumini, sukses lancar. Siap. Amin. Salam kagem teman-teman yang ada di Hong Kong. Ya. Suatu saat muga-muga iso teko ning Hong Kong. Amin barakallah. Mas Mundet. Muga-muga edhe iso. Nggih. Udah lo dhewe aku ning omah. Ora melu ya ra apa-apa karo Pak Eko lo. Udah lo dhewe. Saya mau mengatakan sepatah dua kata-patah kata sama keluarga saya. Oh, siap. Ucapkan salam terima kasih kepada kedua orang tuaku dan anakku. Aku mulai dari nol sampai sekarang. Alhamdulillah aku dapat rezeki, ada sedikit rezeki yang lebih. Amin. Semoga barokah ke depan. Amin. Jangan meniru kegagalanku, tirulah kesuksesanku. Amin. Oke. Sabun. Mudah-mudahan ibu tetap jadi ibu yang baik. Tetap memimpin keluarga yang baik. Ibu buat nus, ngeten-ngeten lho, Bu. Kelompok dan aku jalan duit. Hei, nangis. Terima kasih ibu. Nangis mungkin. Sukses lancar. Alhamdulillah. Siap. Aku bersyukur kepada Allah. Aku diberi. Amin. Satu lagu lagi. Wah siap. Tapi saya enggak. Aku mau turun aja. Oh ngatur. Minta mawon. Judulnya apa bu? Terserah. Oh terserah. Apa enak judul lagu terserah. Enten pasar nyoh. Ini gue bahas. Enten. Alah, Bu Sumini kok tambah cantik lu. Alah, Bu Sumini. Masa mong sitok ibu. Ya cok jangan muwis matur nuwun karo masaku. Iwang. Iwang. Tiwasaku dandan ribet rambut kulang mane pomet malaku. Blenceng ora pamit Ama Ede yang mengucapkan selamat datang panitia dulur-dulur sing soko pulung sing nimbali awake dhewe 27 April ya rawuh lho Mas Eko dan kawan-kawan. Oh niki. Kapan kuwi? 27 April. Anu bulan ngajeng. Bulan ngajeng. DP ne?
Wis tak gowo, wis tak beres. Mas Eko to, Mas Eko. Heeh, pulung sak rombongan. Oh, iya. 27. Walah pulung to, Bas. Pulung. Arah geger. Mbah kuwi ngendi kok ora. Alah, wis pokoke kene lho. Iki lho di sapa? Iwang. Iwang. Si cantik. Sapa nggunake tembang piye ya? Iwang luar biasa, Iwang. Aku lah anu tembange sampai intek, Bos. Wah. Nadane. Nadane, Mas, nadane. Dana. Tak bacok cengelmu, nyok iki lho cah, wis aku iki apa to? Aku ngene iki goleki awakmu, aku goleki awakmu wis to, gampang enak dipidhet sik le. Nah, mentak tumbane rokok nggih. Wis to, ora usah. Cacahe pokoke larane apace yo ngono kuwi. Iya. Biasane yo TC. Iya. Ayo. Oh. Ya nyapa to nadane kuwi. Senen nadane. Iya. Sampai intai. Oh Iwan, terus saman, saman jawab. Apa kakak percil ini? Yeah. Oh kakak. Kakak. Iya no. Kakak. Mata semuanya kakak tua. Oh Iwan, apa kakak percil? Ya gelengang, kuwi diajari gendengang. Eh, iki masamu romantis. Aku tresno marang kowe. Apa? Oh kakak, apa sayang Iwan? Tresnaku donyo akhirat. Yen mengkono dek Iwan. Stuwe ra ngerti. Opo. Wis tuwek. Anak wis papat, mbok yo nyebut. Lah nyapa to, Dad? Mangku-mangku cak prawan. Kowe aja, kowe nyapa mbok muni lali-lali lho. Ya cok cengkelmu ke malah. Lah kok iso ora cel-cel, iso muni kene to, Dad. Apa? Sopo? Iki lho, ketok ndase cel. Ganti kacang ijo. Berarti ini. Sampai diketok. Tembange basa mata, Mas. Elah, Iwang lah basa mata yo nyandak to, Bos. Nah dan nyanyi aku lek cah-cah ican tenan wis. Wes, baiklah, ikhlas toh. Wes, rek. Alah ditemplane tok sesuk lah yo oleh. Ditrimo kanthi ikhlas, trimo. Ditimbangne udu-utuk kalah wes. Ayo. Nong moto. Kleru. Nong moto. Dadi sampean madhep ning aku, critane sampean nyenengi aku terus aku enggak gelem. Aku dadi apa, Cil? Kowe dadi kirekno. Yo dadi kancaku arep aku. Coba teko kono. Ayo, aku meneng ning kene. Iwang. Nyapa to batang sing ngene. Nang mata bisa isun waca paranhan riko karepno. Koyo ganteng kok. Nang ati bisa sonrongani sopo riko pikiri. Stop! Apa kata dunia? Oh berarti mbok tampik ya no. Mung isun hang riko angen. Masya Allah. Mung isun lawamu rebana iso cacahe. Jogetane lho, Wang. Iya, jogetane lho. Cari kandam nang mata bisa isun wae. Aduh, ora suara. Dadi rada lenggut ngene ndek. Lenggut-lenggut ge. Matane ngene diculek matamu diculek. Diculek? Ya aja lah, jangan mak. Jangan hati aja yang diculek. Bang iso ya bunyi lah seger bocah iki. Nang mata. Oh iya ya. Angel ram to basa momone bocah sitok. Menyang sak mono sik angel dididik, Mas. Lah iya, wis tus iya. Ayo, kok tak warai. Nang mata bisa isun waca hebat, Mas. Alah diomongi. Cacal aku semua wardane nek aku wis candak, Bos. Apa maneh sik kaya amplop. Wis mbok kene, Mas. Wis tak tamplekne tok.
Diaturake. Nggih. Cintaku sekonyong-konyong koder karo kowe ayo sing pakul balis-balis lambat. Dalu jeng Elis. Nggih, sugeng dalu Mbak Limpu, Mbak Cang. Niki Mas percaya karo Mas Kuntet. Siap, siap niki jenengan pasrahane kula pun beres, Bos. Wah. Napa malah lak Mbak Elis menika bantet cara wong kuwi awake padet seset. Loh, niki ambak bantet padet seset ning luwes sembarangane lho. Luwes leres menika. Ha nggih. Sembarangane luwes ning ngubene BPKB ne kancane luwes. Pokoke bocah kaya ngene iki wis. Oh. Kowe nyacat kualat dan tak karo bocah kaya iki lho delok ndok banget. Nyapa. Kok kaya ngepuk-ngepuk apa ngono to. Tembangane ya iso, jogetane ya hebat. Sae niki. Iki guru tari kok ning omah piye to? Mosok to, Bos? Lho piye to kowe? Oh alah, iki apa jarene jenenge nggih sanggar seni nekat budaya niku. Ora nekat budaya. Tapi iki nari iso, Cil, nyanyi iso. Tapi lak nyanyi lak aku permintaan tadi dari teman-teman menika sing cendol dawet niku lho, Mas. Ku gampil. Lah nggih, mate niki jogete. Niki wau saking kanca-kanca luar negeri ngesake Bratasena. Iramane rada rock. Wah, lah lak niku gampil, Bos. Masalah Bratasena Mbak sapa niki? Mbak Elis. Mbak Elis rada maju, Mbak. Rada maju. Iya. Jajal, lak Bratasena iki nyanyine piye, jogete piye, lak adek iki duwe sanggar seni pengen roh. Niki langgam lebu ning rock. Loh, langgam ning dhisik kok terus di rock. Roke Busumini ya. Maksudnya iki tembange musike musik rock lho. Oh, alah lah ngomong-ngomong musik kok rock kok masane. Ya, coba. Enak rotok anu, Mbak. Dadi sampean dipandang dari kamera dari pinggir, teko pinggir kanan, kiwa tengen ngadep enak. Ri sampean iki, Pak. Ini, Pak. Ya iya ta. Lho langgam lah masa ngono. Kowe ta jajal lho lak penak. Lek pertama jane ndak penak perih lek palarane to. Iya. Ngene sakmene. Langsung langgam dijak Rikato. Ya jajal Mbak, jajal sithik. Pertama Rikato Dian Bratasena. Opo. Mbak, enek kendangan tuk ndlang ya manung ngene lho. Rikato ngaget ngono ya. Tung. Dan tak teng lah ya pembawaan, Bos. Iya oke. Oh, tetek mendelik karo nembang. Antagonis lho, Mbak. Kayak nesu karo sapa, nesu mbane awakmu nyili dhuwit sapa mari ora dibalekne rasane kaya ngene. Ayo. Rekata dian Bratasena. Nesu. Kowe jane iso nesu ora to? Dilan to? Lah iya keteleng lho aku. Ngene lho, Rikatya Dian Bratasena. Iya to ketara nesu ora. Dadi itu antagonis. Antagonis sebab musike ya ngono. Eh nek sandingku. Salate Baturana ya. Ya. Adep rono. Ya. Rikata Dian Bratasena Kampo Malem. Ini ceritanya nesu karo anaknya nguyui. Serius ya, serius ya. Hop. Wes, tenanan iki yo. Lagune niku to, Bos. Nggih. Kanca-kanca sing luar negeri kebanyakan minta tembang Bratasena. Nggih. Atur nggih, 3-1. Ayo, nesu lo yo. Rikata Dian Bratasena Oh no!
teko weninge kaget sinto nampak pak guru pinoyo papan gunungnya sejati bintang gesa dewa ruji yuk semangat nanti kemanis susul Iwang ya Ginta karo Puri jumeneng bareng jumeneng bareng jumeneng bareng ya yo siji loro telu niki Mas ayo nggih nggih iki tembange engko sing nembang ben Ginta Garsila Mas nggih nggih Ginta Garsila niku sing niki remenan kula niki nah sing cilik niku ya mbane kok dawet tembange pamer bojo alah iki lho tak enteni la iki senenganmu dawet cendol dawet lho Mas iya iki sing saya lagi ngehit loro kasarane dawet seger 500an. Iya. Ayo ayo, ayo Bang. Ayo. Melok. Mbak Elis ya Puri Ratna karo Ardia Diwang Prabowati sing backgroundi sing di depan kok sing nyanyi Iwang Anungso Ginta. Ginta. Lho Ginta ngajeng ngene, Dok. Ren, Dok. Karo nyekel mic lho, engko dingge apa jenenge cendol dawet e? Heeh, cendol dawet. Woi ngalih. Atau mundur. Sik ditekoni dhisik Mas. Iki lho avatar ya. Apa lho. Iki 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 Ginta iki Mas. Ayo Ginta. Ginta iki paham no segalanya ya Ndok ya. Tes sekolah ya Ndok. Tes. Kelas pinten Ndok? 3 SMA. Wah, waya. Lah gitu lho Yil. Waya ngedu no. Bener malam ini Pak Eko, nun sewu Pak Eko. Pripun? Malam ini kita ucapkan semua siswa yang ada di Nusantara besok ujian nasional Nduk, semoga tetap lancar. Amin. Tidak ada halangan suatu apapun. Siap, siap, mudah-mudahan cita-citanya selalu dikabulkan oleh Gusti Allah Subhanahu wa taala. Besok ujian nasional. Ya, ujian, Bos. Besok ujian. Anakku sesuk diuji. SMK besok ujian. SMK. SMK. Ya, anakku kan SMK. SMK apa? Loh, piye to Banyuwangi teko ndak anakku lek kelas 3 SD. Wes. Eh, Nduk ya anu pamer bojo iso, Nduk? Nggih. Ya, ya. Karo Abi deh ya. Nadane. Sepira Mas, nadane. Dudu. Eh, wis madhep rono kowe. Wah, jan nesa awakmu. Eh, madhep rono, madhep rono. Ya. Dudu. Bisa mana, Nduk? Ya.
tutuk lambi anyar sing ning jero lemariku, nanging bojo anyar sing mbok pamer kening aku. Stop, Bas. Iya, Mas. Bocah iki jan suarane tek kaya ngene to, Bas. Oh iya. No. Ini nggih anu nggih napa saking bibit saking jenengan nggih? Oh iya no. Sedanten iki nggih, Bas. Iya no, Mas. Nggih gitu. Anu sing belajari Pak Poh iko ta? Nggih. Nggih, nggih. Ya nek anu iso langsung e. Iya, langsung ya. Cendol dawet ta aku sing Cendol dawet, engko sing mburi sing tincah lho, sing Cendol dawet. Urung. Lah iya, mari ngene. Bodo lengkas ya? Sing tak senengnya pas cendol dawet mang bodo nerokno jogetan Mas Murti. Iya no Mas. Yo cendol dawet ya. Siji, loro, telu. Yo yo. Adep nang ya, adep. Yo. Cendol dawet seger. Cendol. Cendol cendol. Cendol lupa, cendol dawet, cendol dawet seger, cendol dawet, cendol dawet seger. Penak yo iki. Penak iki rada. Iki umpama nilai-nilaine piro? 90. Yo. Ayo. Buri. Iki klepe rong dal iki. Yo. Lah iki agek tas anyar iki didelokki. Nek enakne penak mbok saiki. Ayo. Jajal sik. Atau dindure pur. Alah, wis langsung pengalaman serut ngene. Ayo. Cendol dawet, cendol dawet seger. Cendol dawet, dawet cendol. Kita sik. Oh iya iki lho, iki sik. Lah iki jan SMA. SMA bocah iki lah kudu dilus-lus. Ya Allah. Dendek ra dendek. Lah kendeken. Lah iya toh. Sik kendeken lah iku wis pas. Iya. Dendek ra dendek. Kurang ra ngerti ukuran. Ah, ra ngerti ukuran. Lah suwi-suwi ngerti. Atau mundur dok. Mening. Cendol dawet. Cendol dawet seger. Dawet. Ya ora apa-apa. Ancene ijek iki. Ijek iki ngono ora tau lho. Sik anyar. Coba iki coba iki. Iki lho. Iki wis bolak-balik ganti klep yen coba. Iki mudun mesine pinduk iki. Telu. Telu kuping telu ya coba. Tanda. Iki sing ndi tanda iki apa sing kisah? Sing bu anu tau. Imbang kok. Eh, ndak ndak ndak. Ya, sat rada iki rada dundur, undurno to. Lah, lho ya to. Kesusu. Hop hop. Cendol dawet, cendol dawet seger. Cendol dawet, dawet cendol cendol. Dawet dawet cendol cendol. Dawet dawet cendol dawet seger. Eh, nah dhewe penak selek mau iso ngowe ning gusen terus lho, Bas. Eh, jajal balusi. Yo yo. Iki piye jajal? Yo, ponorogane piye goyange ya? Cikra ya, cendol dapat ya. Betul deh. Kan dia kan kok rumah sakit gue nih ngelanang imbah aja. Cendol kan mentol gurih. Eh, cendol dapat kok masa urat onde. Rata dunggah nih, seret. Iya, iya rasa. Tus. Ayo, lah disuntik ya, panas disuntik udah tus. Ayo, ayo. Jiro lu, cendol dawet. Cendol dawet seger. Cendol, cendol. Matur nuwun jelas. Matur nuwun. Enak, Rat. Diomong. Kok ndak aturan kabeh. Dar mangap. Dar gombes ya. Dar gombes. Ayo Mas, engko terus kene gara-gara ya, Mas. Nggih, makon dar akeh. Matur suban nduk, aja nganti kelantur-lantur. Mergo sik akeh sing kudu dilakoni, bali nang gone nyangi timbuk. Teladi karo Gustimu nyawisake obah rampen kanggo sesaji mbok menawa sing durung cemawis dicawiske sing urung siaga disamentake. Ayo tak derekke lagumu yo yo bareng-bareng ya no. Kuku sing dupa kumelun kelun
Rame-rame